Coba-coba kue ini hati ya. Kenapa? Kenapa? Kue apa, Mas? Mas. Nyapa? Kayak berarti perkosa wong sak RT. Sampai narepe video callan ya bisa. Oh, BCS, BCS. Apa kuwi? Tukang son kae lho, Mas, sing klambine kuwi lho, Mas. Apa iki? Lah ana wonge. Lanjang langganan BCS kuwi. Kini orang gelem karo aku, Jonggrang, Jonggrang. Jonggrang. Ayumu ayu, nanging kowe ora gelem kondo Trisno, ngucapke Trisno marang pun kakang ono kawigati sing banget mbok simpen eh. Jonggrang, Jonggrang. Wong ayu, wong ayu. Yo gini kue nampik katresnanku wong ayu eh. Gule amu malah kaya wergul kali. Kamu kok iki bocah bagus-bagus iki oke banget eh. Yo gini kue ora gelem. Ana bab sing kurang mungguhmu njur kowe nampik katresnanku Jonggrang eh ana Mas. Ayo gawe swara wadon wanita iki ya wanita Mas diajeng. Coba-coba kowe rene ati apa apa kowe apa Mas kowe aja kaget kowe aja kaget ya iki contoh apa sing diarani sego berkat ya iki. Wah, kayak ning angkringanmu wae lho. Lah ya iki modele kaya sundukan bacem lah ya iki. Mosok to Mas delok coba. Lho, sundukan bacem kok nggawa sosis. Lah ya kuwi sing iso dibakar. Oh. Diajeng jumbleng. Diajeng Jonggrang. Piye Mas? Yo gini kowe nampe katresnan kowe. Mas. Apa? Mas. Kowe kok kukar-kukur kuwi wong wedok kok corotok eh. Orang ngono Mas. Nyapa? Perih. Aku ngerti perih. Ning dimpet sedilo wae ya. Paling ora iki ora nganti setengah jam. Ngono Mas. Iya. Iya Mas. Sosok meneh yen krasa perih ditencoplas. Ya. Tancoplas apa nih Mas? Biar enggak sakit. Oh, ngono. Kowe katon ayu. Mosok. Loh. Pedok. Piye to? Ya. Napa yang kita kang Mas? Ngono. Oh, iya lali kemung dandan weto ya Mas. Iyo. Aku lali. Kue katon ayu bud. Makasih. Lo. Tapi ya lo. Irungmu katon dowo. Oh, makasih. Janggutmu katon dowo. Masa. Wek. Pangga iya ta. Ya sing luwes kaya wong weto. Iki ya luwes Mas, iki melali subalku keri. Jadi iki sanggul terbaru corona yang ini Mas. Wondine kue njaluk. Apa wae bakal tak udaneni nanging aja njalukmu dening lintang lan mbok. Mas aku mbok udani Mas. Lintang eh? Mas. Aku jare arek mbok udani. Tak udaneni iki tak turuti. Oh, tak kira aku mbok udani. Ah, ya bedu to. Kok iso. Mangsa ngono kuwi lho Mas. Nah, eh. Mas kae lho Mas. Ya ya pas nek kowe sambat karo iki selerane terang ini iki, Bray. Pas. Selerane ya ngono. Masalah. Iya. Walah. Diajeng Manohara. Piye Mas? Wis pirang-pirangan ning dino, aku tansah katon-katon kaya-kaya ngimpi. Ora-orane yen kowe liwat sak klebatan ora. Yen menawa aku ora bisa ketemu awakmu kowe. Masak Mas ya Allah. Mengko tak nggih cem-ceman lho Joswi. Iya Mas, iya Mas. Piye Mas? Kowe wis ora sandadak nyuwun Bali ya cah ini. Ma, kudu mulai. Kowe aja Bali. Aku Bali. Iki yen miturut anjuraning para penggede pendrioning kapranatan punjering pusat ora entuk Bali. Mas, eh? Aku pengen Bali mergo aku pengen sesar ning omah wae. Ngono lho Mas. Kowe njaluk sesar. Iya Mas. Yang sesar sak lumprahe wong wedok liyane kuwi sik iso diblekrek nganggo peso. Iya Mas. Paling ora kuwi nggae graji sing so. Ngatos. Kok
kok ya ngono lho. Aja ngono to Mas iki iki trah yo nyidam lho Mas. Kowe wis ngandut pirang wulan diajengi? Iku udakara nek 5 tahun Mas. Pijane meteng apa busung? Ya meteng ta ya meteng kok. Kowe wis duwe keturunan karo aku eh. Alhamdulillah Mas, sak joke mbok tus pisan kae terus dadi Mas. Jarene jarene suwengi dadi Mas. Layakno kok nggonku dengi 112. Jebul wis kentantus. Iya Mas. Diajeng. Piye Mas? Wondene iki bengi akeh banget sing mirsani. Heeh, akeh banget ya Mas. Yo. Udakarane wong pira ya Mas? Iki ana wong 15 juta. Alhamdulillah ya wong kabeh nganggo ndas. Loh. Ayo wong kabeh nanging ning jero sedyo iki ora ana piyayi sing mirsani. Ana saperangan ning tetep dalam protokol kesehatan. Njur sing mirsani ana dalem ki lewat streaming ngendi wae ya ana. Mau ya wis tak share lho, kurang piye? Share kok ngendi? Ya kok share kok ngene kok kok ya. Tapi ya kepenak ya ya bocah iki ya ampun. Ngene iki. Aku telakan to Mas. Kowe mbiyen lehku ngongkon operasi bokong ke dadine kok apik men. Apik ya Mas lho. Iya iya iya. Wah aduh. Lho. Lah. Lho. Aduh. Lho. Aja nemen-nemen. Iso mak cenul-cenul ya Mas. Aja nemen-nemen. Nek iki ngadeg kabeh sing mesake sing ning ngisor iki. Lho, iki asine lungguh tapi ning ngadeg lho. Aning lak ngadeg semangate. Lah ngono lho. Semangate kanca-kanca lari desa iki luar biasa. Utuk asine. Heh? Utuk kuwi. Wis jan. Maksude utuk ngadeg semangate. Bagaimana mungkin kita bisa melarikan sebuah bahasa-bahasa yang horor. Ora. Bahasa-bahasa yang ekstrim. Ora ngono, ora ngono. Piye-piye? Ping ngono ngadeg TKT lho, ngono lho Mas. Cocok. Asine ya duduk. Kok ngengkel wae. Aku seneng yang nganti iya, so sesandingan marang kowe nduk Manwara. Aku yang sesandingan karo jenengan iki ya alhamdulillah seneng banget Mas. Sebab kowe sosok wanita sing iso njogo suasana. Oh, tenan Mas. Aku yang numpak sepeda motor karo kowe yang udan terus ora mungkin kesamber mbledek. Kok iso? Kowe wis nggawa penangkal petir. Iki ora penangkal petir Mas. Apa diajeng? Iki nek ning neng di neng tanggapan neng desa ngono rono sinyal iki. Iya iya. Kowe mbiyen ketok-ketok napa to, Nduk? Nen? Kok iso kedanan karo tenan aku. Mas kritiki ketok-ketok. Tenan to, Mas. Aku iki sak joge karo sampean lho. Klambi yang entek suwek kabeh iki lho lho. Ha ngono mbok dudohke. Lah piye lho kok ya. Rambutmu ya wis modern. Ngarep putih. Mburi ireng. Yen disawang koyo bekecot nemplek neng tembok. Jadi nemplek tok ngono. Coba tak gandrung ya. Iya Mas. Sing penting kuwi aja bali. Seneng-seneng karo pun kakang. Lah ya. Piye simbokku ning omah piye? Simbok ning omah iki bisa media sekarang tuh lebih luas. Sampai narepe video callan oh, ya bisa. Oh, VCS, VCS. Apa kuwi? Video call. Video call sosial. Oh ya, ape, ape, ape. PCSB. Apa kuwi? Video apa kae? Call. Call sosial banget. Aku ya seneng kok ya. Tukang son kae lho Mas sing klambine kuwi lho Mas. Apa iki? Lah ono wonge. Lanjang langganan VCS kuwi. Oh. Apa iya? Lho kandhani kok langganan video call sosial lho. Oh. Kandhani ya. Oh, PCST. Apa kuwi? Apa kuwi mau? Video call sosial tus. Kok enak tuse kok. Wah, kulahmu jan apik. Pirang-pirang dina ora ketemu kok awakmu kaya. Saya mledah ya, Mas. Seger-seger. Alhamdulillah. Ombe namu apa to, Nduk? Non? Ombe namu apa? Ya ben ora kena corona. Nggih, nggih. Pemerintah kae wis bodo dawuh ngombe vitamin. Betul. No sing pil rupane abang kle. Heeh. Sing apa to jane beli kita apa? Apa kae? Sing rupane pil rupane abang nek awak kesel-kesel diombe lan sesuk langsung mari ki lho. Obat pil kita ki lho. Kuwi lho Mas. Tak juwa tos mbledhos iki kok iso. Iki ning gone deskripsi ora enak. Lah iya kuwi aku ngombe pil kuwi. Oh, apik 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 apik. Iki sing kira-kira ombenen obat iki. Endi Mas? Iki tak jamin kuwi mbendino bahagia tur ora iso mikir. Mosok. Iki ombenane ben isuk siji. Apa Mas? Awan siji sore siji. Apa? Pil cengoh. Hati modele wong koyo tempe bosok ngono. Ora. Aku ngerti cah iki si pertama mbiyen Mas. Iya, iya. Angger bar tanggapan mesti tuku obat. Weh. Wah, ning isor wit iki tuku obat Mas. Loh, aku roh. Ning isor wit tuku dombe. Ora. Lah piye?
terus langsung prek ngene Mas. Ngawur lho. Kuwi jenenge cara wong ki gawe priayi. Oh. Krana adoh jeding tanpa banyu, mula sangune wong lanang ki ya obat kuwi. Jur diobat abetke ngiwonengen. Lah aku ki ya ora ngerti to. Maksudnya cah wi nyapa mbok kekerek semut aku. Iya iya. Mboso tak delok lho. Apa kuwi aku ya ngono? Apa to Mas? Ya kuwi sing diarani purwajeng ya kuwi. Obat. Enggak suka Dedek, enggak suka deh. Rupamu orang-orang lho ya. Ya ora apa-apa kok ya. Tak gandrung ya. Iya Mas. Coba kote minor, coba kote. Iki mau jare kon suwira apa-apa dadi engko sampe jam 3. Kowe ana ngendi? Masane kono to Mas. Jane iki piye to Mas nang kono? Aja dadi gelatimu pancen iki mbiyen mantan pembarong. Dadi polahe yo ngono kuwi aja dadi gelat. Kowe ana nganti mesakno to awakku iki aku yang gelei ngono kuwi lho iki nek wong nang ayu nang kene ya didemeki ngono kuwi lho ya ampun ngene iki lho Mas sepuran sing akeh ya Mas aku iki wong ayu ta ya aja ngono kuwi lho nek pacarku nang kene lho Mas aja ngono kuwi lho pacar apa urup abakmu kaya solar ya lho ora apa-apa kuwi model terbaru model kaya. Terbaru apa blobok kaya salep iki nek blobok iki ya iki nek make up kaya ngene rasane wong lagi kelangan muki-muki Gusti enggal. Alhamdulillah. Pemirsa yang ada di rumah, bagi Bapak HR Group dari Abon Sapi Mbok Nitule, barangkali mau membutuhkan sebuah gambar sapi ya ini. Gambar sapi iki lho paring dalan spesial ngenteni tekamu ya Dok Manuhara. Iya Kang Mas. Ya oke pemirsa, malam hari ini kanca-kanca lari desa. Kowe ana gendi, kowe
Sing doyan iki ya sapa? Doyan iki nek mendem ora ya doyan. Ya ora. Lah karep bojone seneng omah ora ya ayu aku kok ya. Ah ning apa ya gelem awakmu karo anu Paijo kae? Ora gelem ya tak paksa. Wong wedok ngengkel. Lah piye? Kadung jamu beli kita kok. Titik-titik. Kaya ngene rasane wong lagi kelangan, muki-muki Gusti enggal. Iki apa to? Iki yo rambut kok yo. Paling oh.
Pangapunten pemirsa, sejenak kita ikuti iklan berikut ini. Kulo tak meriksa kene iki sik.